Iki juragane Naryo Laras ya. Iki kula parengke Pak Naryo Laras iki. Wah, nggih. Arep kali, Mas. Naryo Laras iku kerawitan nggih, Pak nggih. Boten napa? Campur sari. Oh, campur sari. Nah, ini baut iki. Simpel ya sing nggih malah mboten saged nyanyi. Napa nggih? Nggih. Lagi Pak Jenderal itu nyanyi. Nggih. Lo mboten saged. Monggo. Duet nopo pripun kali sindhen kula? Duet nggih, Pak. Lah niku pun betul siap, Pak. Oh, betul ya, Pak. Weh, kok gawan mau, Mas. Nggih. Weh, cocok iki. Monggo dadi ndang niki. Oh, mantap, nyanyi piyambak berdua. Oh, Sendiko, sendiko. Nggih, monggo, derek mawon. Lalu anu lho. Yeni, Pak. Wah, Gusti Allah, Mbak Yeni apa niku? Kali kula mangkane aturan. Oh, ayo Bayan, Pak aku nyawang kok kadang kok Mbak Yeni kan. Lah niku Mbak Yu kula. Oh, ngono. Ya. Kene Yen, anu Mbak. Nganti bakar. Ayo Mbak Yeni. Oh, enggak. Mbak Yeni. Monggo, Yeni. Aku baru ini Pak. Allah berkabarkan jadi ulang amanah. Amin. Amin. Maka Pak Yeni, ya. Mari ke sini, Pak Yeni, yo, seperti. Baik. Hormat karo Mbak Yeni. Hormat sithik. Isen nyar sinden isi Surakarta iki Mbak Yeni iki barengane Bupati Butanti Mas. Ya ora. Iya niki demo karo aku ya, Nek. Demo karo aku zaman demo. Zaman dhisik zaman kuliah. Mboten ngarep arek sampean saiki dadi garwane Pak Lurah. Dipun sehat ya Pak ya. Alhamdulillah. Syukur derek dingan. Yo pandangan sampean sing siapa sapa? Yo bener. Iki kabeh no. Sapa? Polone Pak Utara, kae yo. Nggih. Sing memang nek sing tuwa dhewe Pak Tahan kira keringan mboten nggih. Akeh tanggoku bluro. Tanggo bluro Pak? Nggih. Mbak Yeni asli bluro. Bluro. Blurone pundi lho? Ngawen. Wah, lah saged kula. Pundi jenengan? Aku iki bae ya. Opo? Oh, mau dhewe takon aku. Iki ya sam bluro. Iki tak Wirasari. Wirasari apa Mbak Yeni? Saged sapi iki. Iki napa? Nah, nembang apa? Bingung. Nggih, kula jendalu. Nggih, Pak Sange. nggih kula sedalu Pak. Derek Bina, derek Dongo, sewarga masa pereng, ingkang sampun gelar seni budaya kanthi ngawontenaken ringgen wajudan senatas. Nggih. Insyaallah sedaya tetep berkah barokah. Amin. Aku masa pereng. Nggih. Bijang pen tahun ngajeng wayang mulai mboten Pak, Bu. Ampun awane desa niki desane jenengan nggih. Kula ajeng nawangi riyen. Oh, ngono siap. Siap nggih. Nek mengke pengen wayangan terus saben taun, mengke taun 17 jenengan kedah pun pirsa piyambak pripun carane. Nggih. Mengke taun 17 Pak Sri Ambas PD jenengan dados kemlih dados kepala desa Pereng. Ah, nggih. Mengke lah wayangan terus. Nggih. Amin.
Insya Allah diagendakan setiap tahun di Pak Lurah nggih. Ini pengen anu ke setahun ping pitu. Oh, setahun pintu ya. Nggih. Lah nek Pak Pereng itu nek kalih kanca pelit Pak. Lah kok iso pelit? Pas upacara pitulasan. Nggih. Kula kan betul-betul desi lali. Nggih. Pak Pereng wis kok desi kalih. Nggih. Sing lawas kula sini ora oleh. Oh, mboten nangsa wong desi bojone Pak Lurah Pereng. Bojo kok disilih jenenge. Lah kula pilih desi. Oh, ngoten. Nggih. Mboten nyilih bojo. Oh, nyilih desi nggih. Pilih desi. Oh, nggih beda nek desi. Oh, beda nggih. Oh, beda. Kok nyilih bojo. Ati kula kowe. Balik tukang apa, Pak? Ati kula kowe. Ati kula go. Ayo balik. Pereng pun kaleksanan wayangan. Nggih. Jimen insyaallah nggih kula ganti. Amin. Nah, saya kangen-kangenan karo Mbak Yen iki suwi banget ora ketemu Mbak Yen. Pirang tahun to yo wisan yo. Wong ketemu sampean. Ning setahun nek yo ora. Ning sing penting kabeh diganjar sehat, panjang umur ya. Iya. Yo, atiku lega yo.
iki ana manundhut Mas Gareng. Jawab Pak. Ah. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Nggih. Kula Bapak Eko Wahyudi minangka Ketua Karawitan Senja Laras Desa Pereng ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Ki Jalanganom Desa Kangkong nggih. Amargi sampun nglenggana lan paring kesempatan dumateng Karawitan Tunas Senja Laras lan Remaja Senja Laras nabuh gamelanipun Bapak Dalang mugi-mugi Bapak Dalang lan kru tansah pinaringan rahayu wilujeng amin ya rabbal alamin.